Lah menika to candrane risang pinanganten kakung Kina Mas Bagus Ferdian Yoga Pratama ingkang wekdal sak menika kapedhuk sampun dening Sang Sudarmanipun nuninjih panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Istiani kanthi gumbira ing penggalih senggo ketingal awis-tawis kandi esem semune raos kebahagiaan kang tanpa upami dupi sampun kalampah lan katemah anggenipun hanglarabaken kang putra tumuju dhateng Bale Wisma mugi mawon lari kekalih anggenipun anggebyur wonten ing alam jejodohan tansah kaparingan kabegjan kamulyan lan dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah dalam warahmah lan enggal pinaringan pracuna ingkang saged tata jalma utawi golek kencana jalu utawi wanita ingkang soleh saha saleh amin amin ya rabbal alamin. Ketinggal ngurumini lampah risang pinanganten kakung Kina Mas Bagus Ferdian Yoga Pratama kinarya hameduki rawuhipun kang garwa ingkang wekdal sakmenika ketinggal sampun lampahira risang pinanganten putri yen Cenandra kadosta dene Ratu ingkang ketinggal agung Binedara kapayungan nunggul asmara kagabeh dening Sang Sudarma lan Sang Ibu Nira nuninji panjenenganipun Bapak Haji Jajang Supriyatna sekalian Ibu Hajah Nunung Hermawati ketinggal luhun lan lampahira risang pinanganten kakung risang pinanganten putri ingkang ginarebeg binayanggari dening Kadang Sentana Miyaparan Para kawula suwun dumateng Mas Jumal monggo dipun gantos kalian gending kebo giro. Kumle beding rontek mewah umbul-umbul ngeng katemuh maruta mondo. Galiak galiak yen cinarita suket godhong watu kayu dantan ana kang obah samirana datan lumampah kandheng sawetawis kinarya ngurmati rawuhipun risang pinanganten putri ingkang wekdal samenika manjing sampun wonten ing pasamuan agung Gatinggal kebak amblabar wonten ing sak madaning margi sedaya para pangombyong risang pinanganten putri ingkang wekdal samenika manjing sampun wonten ing kori-korining pawiwahan kawis-tawis wonten ing pangajengan lan saengga mikrapun kawula sumanggaken dumateng dukune manten Kinyarya Anyandra kanthi nggih panggihing risang pinanganten nggih kalih wekdal panggenan kawula sumanggaken. Ya sebentar Mbak, berhenti dulu Mbak. Ayo masih maju Mas. Mangcol kerin Bu. Yeah. Ayo maju Mas. Ayo maju Mbak, sebentar. Ya. Sebentar. Udah Bu dilepas. Dilemparkan ya Mas gantalannya. Sebentar, sabar. Hitungan ketiga dilempar ya Mas ya. 1, 2,
3. Salim dulu sama mbaknya Mas. Mbaknya duduk mbak. Ya. Ini mbak, sungkem mbak. Nyembah mbak. Mbak, mbak tengok. Dicepot sandalnya mas, dipidak. Endoke sak pecah mas. Pegang mbak, kakinya mbak. Pecah kan mas. Dicuci kakinya 3 kali mbak. Kali mbak ya. Yang satunya mas sampai belakang mbak. Udah dipakai sandalnya dulu mas, diangkat mbaknya mas. Mbaknya ngelingi masnya 3 kali sambil gini mbak. Masnya sini mas. Ibunya sini mbak. Oke, jenengan mriki, bapak. Mriki ngajeng ya. Dicilekne sik mas, musiknya mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu saha para takamu kakung sumantri ingkang kula hormati, ingkang sepindah lelangkung utama ngaturi monggo. Ampun bosen-bosen kula lampun jenengan ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan boten enten kekirangan setunggal punapa sehingga kita sedaya saged tumpal sareng-sareng ngaturkan panggih temanten Dimas Bagus Perdian Yoga Pratama ingkang kepanggihaken Dimas Bagus Dimas Ayu Intan Maharani. Sholawat puji salam kita aturaken junjunganipun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya benjang angsal syafaat ing dintening akhirat. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, ing mriki kula diken manggihake Sri temanten kekalih mbok bilih wonten klenta-klentune anggen kula ngatur. Kula nyuwun agunge samudra pangapurane nggih. Nggih. Sembarot-sembarote lintang kae dudu sembarote lintang rembulan nanging sembarote Sri temanten kekalih ingkang kakung kados kumacaya ingkang putri kados kumrate sakjroning wis mantepan anggene jejodohan. Mugi-mugi saged nglampahi ananing 5 perkara menika. Kaping setunggal sira kudu sesyukur kagungan marang Allah Subhanahu wa taala ingkang ngerteni awan lan maringi sandang pangan. Kaping kalih sira kudu bekti marang wong tuwa merga wong tuwa iku sing ngukir jiwa raga merga wajib kita bekteni.
Kaping 3, sira kudu rukun marang sedulur lan lingkungane, gotong royong iku anggawe santosa. Kaping 5, sira kudu nindakno tuntunaning agama lan uga ninggalake larangane. Merga wong omah-omah kuwi akeh godane ya Mas. Akeh pacobane ya Mbak. Lah saiki Mas Yoga wis dudu Joko meneh, Mbak Intan wis ora perawan meneh. Mas Yoga ora entuk lirik liyane ya Mas. Setuju Mas? Wis ora entuk lirik sing liyane ya Mas? Apa wedi Mas? Ojo nervous ngono Mas. Nah nek sing kaping gangsal, nek iso sira ya melu programming pemerintah. Menika program keluarga berencana. Nek duwe anak loro wae ya Mas. Berapa Mbak? Mau anaknya berapa Mbak? 2. Niki sakniki garda terdepannya dulu nggih. Masnya. 2. Sing semangat toh Mas. 2. 2 mawon. Ibu pinten Ibu? Nggih kalih. Bapak pinten? Mawon. Nggih, kaping kalih mawon. Kalih mawon nggih. 5 nggih mboten napa-napa, kerbone amba, mboten samar keliren nggih, Pak. Mugi-mugi dadi keluarga sing rukun ya, Mas. Dadi keluarga sing makmur ya, Mbak. Bapak Ibu pangestoni anggene jejodohan. Mugi-mugi dadi kaken-kaken lan inen-inen anggening urip bebrayan. Cukup semonten anggen kula manggihake Sri temanten kekalih. Mbok wilih enten kekirangane nyuwun pangapunten. Wa akhirul hata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas, kembar mayange dijolke mbake Mas. Ibu sing mesra, Bu. Nggih. Monggo.
Amin.